Ki ngono rebutan apa ya, Ndin, enak tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecinta kerang mania, mari merapat. Geser, Kak. Macan, Guys. Geser, Kak. Berarti gathuke sego punjungan. Niki pon ki, Bu. Ketekan tamu-tamu agung pemirsa. Tamune request kerang. Perkerangan. Akit nang maem to, Dik. Ora uman wae engko, dintakno Pak D iki lho. Lah HP pol Pak D nek soal kerang. Kena bokongku sing ciwi. Kan lemu, Dik. Kan lemu re. Mbah Kong nopo doyan, Mbah Kong ra doyan, Mbah Kong. Kakak purun pera? Bintang maem. Ki ngono rebutan apa ya, Ndin, enak tenan. Lho, kayak lemu-lemu ayam kok melu madang ya. Lah. Kowe gak derek maem? Adek mau? Teh adek ndi mau? Mantep kepitingnya. Supite gwedi. Iki bawake Om. Doyan ora kowe? Jika apa penting? Abang lungane koyo mbantu. Wayah-wayah. Mendeprok biasa. Nah, acara ngene iki Mbah Kong ndomblong e Raden. Lha wong ndek panenan apik ra wani jajan ngono ki wis ra kaget aku. Yo ra, Dik. Payah-payah ra wani kuping. Mantap. Lanjut.
mantap. Mantap. Oke. Heeh. Coba sekarang. Nambah sego ping piro iki, Mang? Nek pisan lagi on. Nggo lho. Sampe jikom tak iki. Tak. Ya Allah. Pisan sing ketok ndi? Nek temburu-buru kabeh. Warane cilik wetenge pekano, klepe pekane gedhe. Kuwi wetenge meteng 7 sasi. Terus klepe iki pekak gedhe. Jian tenan, Nok. Jamur. Lho ya jek apa neh? Jamur kenti. Biasalah. Pokoknya terspesial lagi kanggo kanggo sapa Bu? Kanggo sapa Bu? Kanggo EP-ne sing ayu dhewe. Gak deh sing lemu dhewe deh. Ya betul betul. Tamu rapati agung. Tamu rapati penting. Tamu asat ya. Tamu asan jaluke mangan enak piye jalane. Malah mudu sih Jan. Apa penting kumpul ya, amoh nang sing kumpul terus. Mantap pangan sing penting kumpul. Tak mangan tenan. Tak mangan tenan malah. Anggen rene mesti pas sayah ra nang omah. Anggen pas. Repot ya. Lah ngepas terus aku pas gak iso. Repot ya. Udah nek apa ini, kono kene iki iso. Mbok emang kosong to, nah. Nyumbang wae sing kon sapa? Duh, kecepet nang Loh, empon apa? Oh, nginum tok, tak kira empon. Wetenge ya marem tenan kok piye, harugi. Wis tak nelah ngopeni. Kok bisa. Isi minyak dulu. Ora kaya omayah kuwi. Dek mangan terus yo. Lu gak dian kerang iki lho. Wah, kena capit. Di sini cilik ta. Kena capit nganu. Kelo
nganggo kepapat. Piting. Aku seneng kenapa? Capet piting. Ini jadi apa? Elia. Elia. Kakak kemam. Kakak kemam. Mbon. Mbon, mam ya, Bang. Mam ya, Bang. Chicken. Chicken tenan, Bu. Habis piro? Satu. Oh, los, Bu, los. Rasa mikir awak. Semakin lemu semakin ayem. Mama, mama yo ge mes mama mama. Mantap. Balik guys. Rese tamu SMP sudah makan pulang. Repot repot. Mas Salim. Salim dok Salim. Gue ini orang diresi lo pada lo gitu lo jal. Nah Salim. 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 Yo Pak Dhe mantuk wong e. Itu jas hujan. Pun, Salim di Pak Dhe mau. Helmen jenan dia, gak bawa beto. Wis jas hujan merah. Loh, beto jas hujan sih, San. Iya toh. Oh iya, hati-hati Pak De ya. Lu hati-hati Pak De, hati-hati Pak De. Di pangku tengah. Ya, makasih. Oh, besok lagi, Re. Kayak omahe ceduk, pokon besok lagi. Dadah. Ya. Alhamdulillah, sekian yang pemirsa tamu nih, mantuk. Aja lali, di like, di komen, di subscribe ya pemirsa. Makasih sih, nonton channel terus. Wassalamualaikum.